Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Lur, ya apa Bandung? Wis kaya walang popol? Apa kaya nganu? Apa tupai? Nah, Lur, cek ora blenger, cek ora bosen, cek ora jelek, cek ora muntah. Ayo melu aku mlaku-mlaku ya. Saiki ayo melu aku mlaku-mlaku ning kono kae. Wis pancet ya kono kuwi wae wong aku sak gurung keturutan kok anduk bakso. Wis pokoke ayo melu aku jalan-jalan ya, Lur, ya. Nah, Lur, ayo berangkat. Perjalanan ini mendem-mendem, mlaku-mlaku cek ora blenger. Ceritane iki aku pengen sepedaan dhewe, Lur. Cekno koyo wanita-wanita tanggung ngono kae lho. Ayo mosok kate kalonge do dompleng ayo kok ya arang kadang ya mlete rek ngene. Ngene kok nek ono wong ganteng kan rada iso mejeng titik. Halo, ayo. Nek gunung-gunung ini lho rasane utekku wis padang jingglang. Ora merka tok belok. Nek ngene iki wis masih ora glowing ora masalah nek ngene iki. Wah, jan wis mantap. Dalane apik tenan lho. Munggah medun, munggah medun. Yo, enak lho. Wah, enak lho. Ngene iki seneng refreshing ngene iki ngumbah otak. Ben ra sumpek nyawang kayu bakar blarak teles ngono terus ae. Loh, iki ana perbaikan jalan, Lur. Nah, Lur, nek kene iki ta masyaallah, wit-witan kuwi gede-gede. Tapi nek udan yo medeni. Ha kebruan sampeyan bongko wis langsung gambekan iki wisan. Oper iki. Oper. Iki si Angel njaluk nang mburi. Yo yo Lur, ngene iki mbane cek ra ketok dadi mbah. Kan ra ketok noan. Oh, oh, kon ngene-ngene barang, lho. Wes, salah kuwi jenenge ayo budal ya. Tak budal dhisik ya. Nah, Lur, mandek dhisik sejenak. I jaget tuku ngombe. Nah, Lur, tak dudukne pemandangan alam sekitar kita. Ya kok ngene iki, Lur. Delok entah lho. Apike, Lur, delok entah. Banyune melak-melak. Aduh, wes jan pokoke nek ndese kira kurang sembarang. Suket ana, wis apa ana banyu ana, lemah mimplak-mimplak nang dinding won. Wis mbora ketang ramel duwe. Pokoke sing penting kan akeh. Lemah kosong akeh, lahan kosong akeh. Nah, lho kene iki drone ta, Lur. Asri banget lho. Iku ki mau apa sak jane gak ndur dhewe kae lho. Embo ya, iki iso iso anu lho nang kene iki. Iso camping lho nang kene. Heeh, lho nang kene iki iso camping. Kapan-kapan camping yo? Kapan-kapan yo nek njere rezeki ambek nek wis duwe ikune lho, gak nek camping katanya ambek go terpal ta urun tenda. Iya, ambek tenda. Nah, iki lho Lur, lho ta Lur, rasane kita lah. Halo, kudu nyemplung. Kudu nyemplung. Ayo lho nang kono pengen pan bajul kono-kono. Nah, wis ayo lho lanjut iki wis mari katake Mbak Ijek kae yo. Ade. Nah, Lur iki wis totok gone, Lur. Wis totok gone, Lur. Alhamdulillah. Minggir, eh minggir aku kan. Wis kadung gak parkir. Wah. Meneng kon dhewe sampe bablas mudhun. Ngono ah. Oh. Wah, yo. Selamat siang, Bu Lek. Wah, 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 iki wis teko gone iki sak kelakon Lur. Alah-alah, bule iki jan ya Allah, tak parani ping pirang-pirangane pulo. Ora tau uman saiki alhamdulillah isih uman ae diprotoli iki heleme barang mumet. Wis. Nah, Lur, iki ayo tak obrak-abrik ne warung ibuke iki. Bule dodol apa sampean iki? Pentol, Bu. Hah? Pentol. Pentol krungu tol, Bu. Ngono lak krungu peneh. Pentol anu apa iki Bu? Ono es, ono apa jenenge roti tugel.
apa gelangnya lagi bu? Es buah. Oh, no es buahnya barang. Yo, yo masa lagi saya ija kue. Pesan apa kue? Ini kah? Aku kue bakso. Oh, mie ayam. Mie ayam. Lah, yo mie ayam. Kita buah kon mie ayam kok jalur mie ayam kopi atau apa gitu? Oh, iki ceritane lur, kabeh sak omah iki tak jak dolan rene ceritane. Mengkur Pak Bambang mau ki tak jak ora gelem dhisike gawe dalan banyu. Wis budhal dhisik aku sisuk-sisuk wae jare ngono. Ya wis lah aku budhal iki. Saiki ayo pesen apa iki? Bang, kowe pesen apa? Aku pesen es campur setunggal. Kali bakso ni pentole. Bakso ini pentol oke. Oh. Nah, kene ngarani pentol oke lek awake dhewe nak ono kan dewara bakso ae pokoke sing kuah-kuah mesti bakso to. Nah, kene pentol oke. Oh, paduk sermo lur. Dadine lek lewat rene ya mampir ya. Gone enak lur, temen. Dungap, dungap koyo wong edan. Lah kuwi lur ndelokno pentol. Pentol apa nek ngarani ngarone? Pentil. Ngarone pentol lek lo apa apa? Pete. Iku lho sing grandol iku lho. Ya pentil-pentil. Heeh. Pentol ngarani kok apa ya ngono kuwi ngarani. Lah iki lho sinom kuake lho, kudu tak jukuk iya. Nah lur, iki baksone lho koyo ngene iki tampilane lho. Nggih, nggih, nggih Pak. Lho. Si barang wis teko. Iki punyamu. Yo, iki punya sapa iki Angel? Nah, lur, ayo lur, ayo do mangan yo. Sudah? Yo. Gorengane iki lho lur lho, mantap. Enak iki Bandung gorengan. Iya, tenan ketokan iki. Gendang ayo dicrot-crot. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pedes. Iya koyane, Mbak. Ini lho yang enggak pedes. Coba. Iki saus ta lho, mbok jane, Mas? Oh. Iku lho, Mbak, iki saus. Oh. Nah. Saus. Oh, iki sing enggak pedes, iki. Oh, ngono. Ya dicampur wae, lho. Kene ya, enggak pedes iki, Dek. Wis. Ora. Banyak, Mak Comu. Ya, si Angel. Rasanya kemlecer. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Gandung. Enak. Enak ya. Yo nak kene iki sing biyen sampean tak oleh-oleh nek aku mau bungkus nang biyen kae to. Tapi ane bakone gak ono ngene yo. Gak ono. Tapi enak lur. Pengen godhong-godhongan iku lho. Godhong pete. Rempel iki, lumut-lumut. Mantap lho. Oh, enak pokoknya. Angel. Mbak minta itu ya, Bu. Aku paling seneng iki lho. Iya. Paling seneng iki, enak iki. Embuti koyo aku. Astagfirullahalazim. Bakso niku. Ya apa yo? Bakso niku gak koyo bakso daging pentol sing enak ngono iku gak, tapi ngangen ning ngono ya. Ngangen nih, heeh. Kayak mah kilok-kilok ngono kuwi tapi ya yo jenenge yo. Mangkane kan wonge duduk bakso pentol ngarane pentol. Ning enak lur. Enak. Lah iki ese teko lur. Nah. Es campur. Amek. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Matur suwun. Yo yo. Nah, lur, mari baksone entek langsung sikat es campure. Ono semangka, ono roti, ono apa godir apa jenenge iki godir? Nutrijel. Enak tenan. Ono buah pere. Komplit. Ono buah pere barang. Lur wis mari, wis entek kabeh karo iki SCJN iki sik kurung entek. Ayo bel aku lungguh dulu potong warung. Mumpung dicor iki kok gak iso ngadeg iki. Yuk, mungkanan dulu. Nah, lur,
wis warek utang kulur tenan wis mari mangan es campur wis mangan bakso wis enak teko dok wonge tak obrak-obrak langsung takon gawe nang bakso nalar saiki iki wis mari kabeh mangan kabeh wis rampung kabeh ceritane wis mari nah saiki aku tak nyuwun pamit yo lur yo wis cukup sak meneh wae ora usah akeh-akeh iki digawe cara ngono iki geselingan sing bosen-bosen sing wis mblenger ndelok kontennya Bandung sing masak mangan ngono terus gak ya Bam yo. Ya ya. Dadine sing blenger-blenger ya tengok nggonku lah. Nggok balik maneh. Kangen apa nggo? Iya lho. Wes cukup sampe nene ngono videone Bandung ya lur. Bandung nyun pamit. Tunggu dino wae tak tongana telurku nanti wae ngene muga-muga kebaringan seger kuwarasan atep lainnya para rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.